tinelung tri prakara kunaka ya puruke kang yen antepi nuhun nitrah utama yo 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 a e a e a e a a ya ya a halo ker dunia nek kecer kanca ayo kanca sing padha kadang aja padha lali karo kabudayan Jawa kanca ayo kanca sing padha kadang aja padha lali karo kabudayan Jawa ya ae ya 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 yo ae ya ae halo nek kecer kayu nayung godhong gawe gumon lakon sarta rukun akeh kayung yon dadi sanaiku lakon jengku nyawiji ing padamu sanake kaduh kayu nayung godhong gawe gumon lakon sarta rukun akeh kayung yon dadi sanaiku lakon jengku nyawiji ing padamu sanake kaduh ae ya ae ya bismillahirrahmanirrahim jaya jaya aku sakoco la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah Ojo kanggo
gawe iki anak ada la ilaha illallah Muhammad ya wacana pujiku setan gumayu anggendring sarap sawane akesah kala kalane alare takwani hajeda Hatiku si jaran goyang sonata mano segoro bisa alir dodomanku kena ajur-ajurane ratan sapa nemole tanpa arat seorang broto jaya broto sonata makna bisa dadi iya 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 ye ya ye ya yo ye ya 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 ya
เ
ayo berduduk. Iya, Jangan no kalian adem